setya atur lalangan karya panglipur muga bisa gawe raman jroning rawuhipun Ki Patih Rangga mentahun katuntun pekathik kalih nggih. Radyan Ki Patih Rangga mentahun sampun sepuh yuswa namung cancut talondyo. Angrawuhi ing Pati Gladi dasan arsa niti preso sadaya para saringgenya gladi peperang. Rawuhipun Ki Patih Rangga mentahun asul manggala putri dudu ing dadi dalange ngati ya, yuk lanjut.
Ong wilahing awigna mastuhu purnama sidang. Awigna mastuhu sekaring hyang jagat karo Siratandha wasisaning Bathara ingkang tuhu kemencar-kencar gebyar-gebyar sonaring tejaya tejaning Satya bagus gagah pitejo kang nembe kiwala miya saking saksana tapa brata. Gagah piteso kaminangka dadi patungling wonten ing Dipang Panorama iki sang Dipati Rangsa sang Dipati Rangsa rawuh pun anite gagah rimang lan tinutun ning aku iki patungling ing Dipang Panorama kang Bapak Satro kang pintar kene ana cancang burikono. Rumangsa mongkok bombong lan marem kang dadi penggalihku. Dan saben kowe lan kowe kabeh tak gawe supaya ngadhep ana ing papan gladi kene. Yo, siji kewala ora ana sing ngliwake kang dadi dawuhku. Kabeh padha sumuyut lan semengkem ngemban kang dadi dawuhku. Oh. Malah kowe kabeh ora padha lirwa nguning nyaosake pangabekti marang aku. Yo, pangabektimu tak tampa ora mung liwat puja pangestuku tampana. Sih, sangget anggenku nampi kula pundi wonten ing putuhe Mustafa. Mugi dadosaken jimat sami kula abiyantu wonten ing ngarsa dalem. Yo. Yo sakwetara suwi aku ora ngladi marang kowe lan kowe kabeh. Jalaran ana jejibahan sing kudu ndak ayahi. Mula sakwise aku purna nggonku ngayahi jejibahan, aku bakal niti prisa marang kowe lan kowe kabeh kaya ngapa olehmu gladi ing sabedina. Jalan saklungaku aku weling marang salah swijining soreng ya soreng pati. Kang minangka kanggo tepo patuledaning kabeh para soreng. Yen kowe kabeh padha gatekke karo soreng pati, kepilan kaya apa nggonmu gladi, tak kira mengko yen aku mbok niti prisa ora bakal ngujen aku. Nanging kowe kabeh padha mindhekatno. Apa sedaning aku rawuh ana ing tekanmu. Kajaba aku bakal niti prisa, aku uga bakal meneng ngerti marang kowe lan kowe kabeh.
gatekno niti purna anggonku ambang sakati maneka mrengi wang aku muga paring daya pangariba karya sela ringo-ringo awawiko riwasuka parisuka netepi darmaning wajib kabeh kawula kang padha sowan aku bakal niti preso olehmu kowe kabeh padha gladhi sabetinen kowe kabeh aja padha udah olehmu padha neruski gladhi yo padha terusno Patih nyaosaken sungkem bekti kula. Iya, pangabekti Ustaz Tampa sing ngati-ati nggih leh mung gladi marang kabeh para sureng nggih. Cih, sendika dawuh. Yo, padha tresno olehmu gladi. Cik, sendika. Yo. Hey. Yo. Padha terusno. Kowe minangka patu dalem Manggala Putri, mula kowe ayo. Yo, lanjut. Iya. Ho, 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 ho.
Jos, dados, yuk lanjut. Katik, mrene yo kowe. Kowe tak putus mangsuli leh ku ngitung saka siji mbaka siji. Yen kowe wis rampung leh ngitung ngomong lan patur marang aku. Ah, jan kongkonane. Tayo. Kaki. Piye? Jangkep ora? Ah, ngapunten iki kledhok kados Sindoro. Kledhok priye? Ah, jangkep Sindoro, jangkep wah. Mangke tak paring dukon. Yo. Yo, yo, yo. Yeah. Sekarwangi dados. Yo. Lanjut. Dana Samarpa moring sukma Sinumaya minubya ing sepi
bangsa jati. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, lanjut. Kaya putula Ur pandriting turangga esti ngrekata mereka dwaja layu sepet. Oi, yo, oh, hey, jatuh, yo, oh, yo. Badan karinga linting.
bagus yen wani ka para maju ora kula warta yen iki wong pilih kandhe para maju yen tangguh kapara ngarsa. Soreng pati, soreng rono lan kabeh para soreng. Mula kowe kabeh tak gawe supaya ngadhep ana ing papan iki. Kajaba kowe kabeh tak gawe supaya gladi ulah kanuragan nanging uga ana wigati kang kowe lan kowe kabeh kudu mangerteni. Wonten wigatos napa, Ndara? Oh. Mangertyo yen nalika samana aku didhawuhi dening Kanjeng Rama Sunan Kudus. Sing supaya aku nindakake tapa brata ing sakjroning 40 dina 40 wengi. Rene ing wengi iki wis gentur lan wis rampung konku ngayat dijibahan. Mula iki aku bakal nelakke rasa syukurku marang Gusti Kang Maha Kawasa. Aku nganake gebul bujana Andraina. Dadi mengko kowe lan kowe kabeh bisa lan kena mangan bareng ombe uga bareng marangku. Mula iki aku ngaturi Kipatih Rangga Mentaun sing supaya nderek mangayu bagya nekseni nggonku ngadani tasyakuran. Kaya jangkep pekathik uga tak timbali, para soreng uga jangkep padha sowan. Kajaba saka iku aku nimbali tangga paraku sanak sedulurku para putri. Sing kabeh mau padha seneng nguri-uri kabudayan Jawa yaiku kang aran beksa gambyong utawa tayu. Sing ing wektu iki samukta ning jero kono. Mula ki sawijining pekathik. Pre. Kowe tak utus supaya nglarapake para putri sing ing mengkone bakal beksa ning ngarepanku lan ngarepanmu. Minangka taos panglipur marang aku lan kabeh para soreng kang siriksenane kabeh para pandemen lan pamriksa. Dicano. Setika dawuh Ndara wajan kongkonane wae jan parat kaya bayang pira ngono to jan ketak-ketak. Wis dadi kewajiban. Rumangsa mongko bombong lan marengkang dadi pengaliku. Jalan wis ketekan sedya panjenengan. Kabeh soreng kang padha sowan. Kowe tak sun mangset dadi siji marang aku ing sisih kene supaya ing mengkone yen para putri padha beksa nang ngarepanku lan ngarepanmu supaya ora dadono pateng sing. Oh, nggih setinggo Ndara. Kipatih Rangga Mentaun mbok bilih mangke panjenengan kersa badhe nderek beksa ing samangke yen sampun tumepang ing wanci menika beksa bodril ngoten nggih. Yo, aku mengko tak melu joget nggih. Nggih.
Mas, mboten muni setunggal, Mas. Sabar nduk iki miki kek nek iki. Aduh kakak Nek kene genduk damrene yo aku kang bakal nulungi. Pancene ngono prasaja. Aduh kakak Kene genduk nyalam rene ya tolong ana aku damrene yo aku kang bakal nulungi. aduh kakak kan salah lewat Pancene ngono luwe becik prasaja. pangkori rama lomba kalaga Sirap. candri slendro Suara Dota pitono aning ingkang kawistara ing pagelaran Jawi. mugia dadi saro Kuwungku aku ambabar tejo mindomoyo. Saya dangu saya teta saya taken sang saya hangil sanyo tete jane para pangribo beksa ingkang angsa. Asek beksa ing aso sagung pamirsa sedina. sing saya sing rukun rujak gawe Wadanira para pangribo dasar walda maksinya becus pangadine busana lamun totinondo. lamun kang wis Rek wong repak anggembang bakung alis yo nanggal pisan netra lamun kang wis rono ngrungi jangganyo mangkulan. Wondene bangkanyo mau nika cantri slendro padate songo puniki kita ingkang kasebat kawistanan beksa gambyong cetayu. Di beksa puna ingkang rinante rinukit rinonte para fasis puna para sepuh puna. Pramila kauri-uring nganti kadhi kadya ing wancunika jalan beksa menika pantes lan jumbo yen to kanggo regikangan swasana mring swasana kang kaya ngapa wae lan apa wae. Kandrung kapirang mringsang Dyah Sulistya ayu ingkang endah Sulistya Warna ingkang anggung kumantil kanthi padaning netra tumus ing tuntung nawa. Singondulu singondelek iki padha kasengjem jalan kang sarwa kang samya beksa sarwa mesam lah mesem. Sayo rukun yo mbut gawe rujak tekan rujak wong
Aja sungkan timen uripmu lumayan Aja sungkan timen uripmu lumayan Abang Pur irama lomba gelak-gelak santri slendro apa dadi saka uga dadi sarana manungsa lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sing saya sing rukun rujak blimbing rujake wong ayu kuning kaya eling marang Gusti kang peparing padha eling marang Gusti kang peparing Abang keri rama lomba galak-galak santri slendro apa dadi saka uga dadi sarana manungsa lahir terus sing edaten terus maju tanpa mundur ayam tantram sawangane rojawone bumbune mrica sawiji kakang putri kudu gamilan setiti kaum putri kudu gamilan setiti Abang keri rama lomba galak-galak santri slendro apa dadi saka uga dadi sarana manungsa lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sing sabaran narima rujanan nas pantes dene wadahe kelas tiwas-tiwas lapoe wong ora welas Allah bapak tiwas-tiwas lapoe wong ora welas Rama lomba galak-galak santri slendro apa dadi saka uga dadi sarana manungsa lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh sing saya serukun rujak dondong pantes dene wadahe lodong ati condong kanggo dasar gotong royong la bapak ati condong kanggo dasar gotong royong Abang keri rama lomba galak-galak santri slendro apa dadi saka uga dadi sarana manungsa lahir terus sing batin terus maju tanpa
Tedana wadai benggan Sri Kamuryan Tuwe kayo ragelegan Sri Kamuryan Tuwe kayo ragelegan Jarane rejanang karojae putri utama sarwa cetha labet mutan satinata sarwa cetha labet mutan satinata Palingon apa sedyane kelakon ya mas traeng nata nata risang dananjaya kodril kodril aja jail tur metakil ngetan palingon apa sedyane kelakon ya bapak-bapak ujung jari balorondo ning kalopo kodril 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 pareane kodril pareane orang kodril ndur kepiye ya mas jiwa tirta tirta wiciling ancala kodril kodril canca tali wanda manunggaling setyan yen dana kawula lae kang yen jangkane durung teko Kodril, kodril, cekempak jare sikil. Seneng ngarai, ayo bangun lagi mikir. Ya mas ya, garwa mudya, amudyane Sang Prabu tresna. Legedril, gedril, ngayom melamu-lamu. Atine ayam yen lagi ketemu. Ayo mas ya, asaji siswa arane bangsa
kawula emane netrane netra pertamane dojeno godrel pareane arep godrel kok kaya piye ya mas uwing sewa darareng tuta prayoga godrel jangka jare sikil blarak disampirke mae jarak ra ngampirke ya mas ojo leren yen jangkane durung teko Godrel ngetan paling ngon apa sedyane kelakon ya bapak trae nata risang danan jaya godrel nang iso rasa arep godrel kok kaya saya ya nduk ya janone Tulung Dara. Kuping kula Dara. Wis. Ora tulang-tulung, ora kupang-kuping. Napasmu kuwi mbok ditoto. Wagi kowe matur. Sore mati. Ana apa kowe kupang-kuping? Niki Dara. Kuping kula Dara dipun berong kalian tiyang ingkang kula boten ngertos Dara. Wau nalika kula Oh. Ipreseta ora waras. Dadi kowe mau agengarit kowe cekel karo pawongan sing kowe ora ngerti terus mbok perung kupingmu. Nggih Dara. Malah menika candali tawala nika Dara. Sore mati. Coba dipun nawal kang cumandal ning talingo iku. Jeh dikon Dara. Sakit Dara. Sakit Dara. Monggo Dara, monggo. Yo. Ipresetan ora waras. Bebasan beksa burung paripurna iki sawijining pekathik serit-serit tangis tetalu walah kuping jalan kupinge mbok perung karo pawongan sing kowe ora ngerti. Iki trekae wong sing licik wong sing ora nggo tata tatane watak satya. Yo kabeh kaul kang padha sowan kowe padha anglungna jangkamu lan ilenger talinganmu. Nawala bakal tawaca supaya kowe kabeh ora padha kleru ing panapa. Nggih, sendika Ndara.
Presetan ora waras. Dadi tulisan abang iki tulisan sing nganggo getih kupingmu iki. Nggih, Ndara. Wah. Warat. Ora peponan kiin to katur mring penangsang di pati yo godhong cipang panolan yo tak akoni ora kene ya ngono dasar sekti pilih tanding tuhu adil mring sami kabeh kawula kang padha sowan yen kabeh padha midhangake lan padha mirengke ora kleru nawol iki surasaning ngalembono yen aku satya kang wegik bagus sugih lan wicaksana nanging kowe kabeh aja padha kabur seneng dhisik jalaran nawala iki ditulis kanthi dawa mula kowe kabeh padha midhakno ndak bacana oleh kumaca nggih sendika Ndara mung sak titik cacat ira yo prajulitan wani gote wis rai gedhe ngemploki mohon yo yen pacet digdaya waja kalamun wani yo tanding tiasa mring hati wijaya parat ratu pajang kangka loko iblis setan ora waras kabeh sore kowe kabeh padha midhaken yen Hadi Wijaya pasang panantang perang mula ayo aku totong luruk ning kacul tanah pajang Hadi Wijaya padha mlayu Hadi Wijaya amuk Hadi Wijaya tampano setan Hadi Wijaya padha mlayu Hadi Wijaya amuk Bawa mlebu